tem. Heeh. Yogane Pak Kangkong. Wes. Ora enak sing tuwek, Nduk, yogane nom-nom. Mergo tuwek sithik tak pateni dadi ketok nom-nom kabeh. Ya. Waranggana ya ana 7. Wah, ngono. Muga-muga entuk pitulungan. Ya, Ya Mas Bowo, Mas Bowo. Ya, coba aku tak nyuwun suwantene Mas Bowo sing cetha lelagon sinom tak aturke kangge para warga masyarakat. Ya, bersih desa ing prajekan. Wah, ngono. Ayo Mas, yo. Bersih desa ing prajekan. Bersih desa ki tandane wong piye, Mas? Syukur mring Kang Maha Suci. Dadi bersih desa kaya ngene iki mujudake rasa syukur. Syukur nyang sapa? Gusti Kang Maha Suci yang telah memberikan keberkahan, keselamatan, ya, dan lain sebagainya terhadap masyarakat wonten ing desa Parajekan. Ya, terus mapane ndi, Mas? Mapane ning ndi? Alon su Alun-alun Sumringah. Ya, luar biasa alun-alune. Kok ngarep wis ketok. Alun-alun Sumringah. Wah, iya. Ngono kok setahun pisan ora iki piye lek wayangan rugi iki. Lek bangun alun-alun lho ya. Ya somben neh. Ya, wis. Sadaya wis hanya wiji. Sing tak aturke ana ngarep, sedaya wis hanya wiji, kepala desa, perangkating desa, lembaga desa, masyarakat dadi siji. Ya, menjaga persatuan dan kesatuan. Terus Kades kang mandegani. Bagaimanapun kades sing mimpin utawa sing mandegani, jenenge lurahe, jenenge kadese sapa, Mas? Pak Timbul topi nunjul. Nek ora pinunjul, ora mungkin dipilih dadi kepala desa ana ing Parajekan. Oh, ngono. 2019 ngasto kepala desa ya, Mengko purna jabatan 2027 sing wis apik iki ayo dituntune lanjutkan Pak Timbul. Oh, ngono. Ya. Genyo mranata desa wis terbukti ngene nata desa. Terus memuji rina lan wengi. Memuji tegese ndedonga. Ndedonga rina kelawan mengi supaya piye, Mas? Mugi slamet kalih saking sambe kala. Sebuah karya lagu ki regane larang no. Apa ya? Ya. Mau bengi ana ing Rawasari, Gubuk Grobokan Purwodadi. Kuwi acarane padha bersih desa, ya tak gekne lagu ngene iki. Oh, lurahe ya tak sebut jenenge ngono. Saking senenge lurahe Purwodadi mau bengi tak gekne lagu ki munggah ki nyawer aku 1 juta kuwi ning Purwodadi, ning kene mbuh aku ora ngerti. Wong Purwodadi rene iki ya adoh kok. Oh alah. Lah ya rene ngasine anu kok ana aku apa? Sikilku iki nggih mlaku ki rada abot. Ngopo? Lah apa eneng?
gawean rung ditandangi ket 2 minggu kepungkur ki wis ditransfer pelunasan ki lho. Apa iya Pak Lurah mbok njing mawon to Pak Lurah. Amun lunasi sakniki mboten Mas Kangko. Ini pokoke saking seneng-senenge warga masyarakat jenengan saged rawuh wonten ing Prajekan iki kula lunasi hari ini. Dadi asine aku Kosala kok Karanganyar ning Prajekan Ponorogo ki nyaur utang nduk mek asine. Wong